salto bure durung lho iki. Enggak ada lambe. Ini lho, Den. Atraksinya durung lho. Iya. Dereng to, Pak Bu. Dereng to. Enggak ora enak penonton. Lah, pancen iki sing kene. live streaming nonton Bu, kula wau sampun salto dereng. Dereng. Pripun? Alam si adang kowe ya. Durung, Mas. Salto burisa. Aja telu iki ta aku. Aja telu iki bagian kowe. Iya, dan salto sik nek pengen nih. Iya. Ki aku Aku sih tapi. roto. Iya. Nah, Didum padha. didum padha. Gundule lho. Apa ya gelem jatine nek ngono. Golek sing ganteng lho, Mas, jatil. Ojo, Mas, nek pecah lho. Piye? Nek jatine wegah lho, golek sing ganteng lho, sing bagus. Ganteng kan nek duit bosok kowe. Berarti kudu duwe duit ya, Mas. 2020 saiki mau itu ki realistis. Realistis. Iya. Endi duitmu? Iya. Endi duitmu? Anu nyilih kasur aku. Kasur. Mas kasur ya. Iya. Jadi lek sida ora? Situ. Mas kasur rak dhewe niki aja gojekan terus, Mas. Pekewuh aku. Sik to. Aku ki sing luwih keren karo kowe lah. Ya. Aku njaluk kudune diladeni. Diladeni. Iya. Ning yo ora ngono ade sing karo Mas kasur karo Mbak Kenti. Mbak Kenti. Coba. Aja ulo, aja kleru ulo. Nek tadine Mbak Kunti. Ayo. Pikirane dialek ngene iki wong-wong iki, Mas. Ning ora ning ngono. Ya. Awake dhewe iki ado-ado aku saka Ponorogo kowe tau ngendi yo? Aku saka Solo. Saka Solo. Ya. Ado-ado awake dhewe bengi iki. Gunung Kidul, Mas. So, dhewe Gunung Kidul. Oh iya. Saus. Masa ya? Iya, ade Gunung Kidul. Melune Kidul. Dan ditengahne sik. Dongakne Mas kasur karo Mbak Kenti. Jare Ojo rek. Undi mau lho. Undi ya, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wajib dipun Jawa. Nah, ukur jawab tok mangale ngene lho. Durung, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih niki ujupe mantenane anu Mas ya. Mas Suryo, Mas Kasur kali Mbak apa? Kenti. Ya Kenti. Nggih, mugi-mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Derek yang harmonis, sing penting harmonis keluarga iki. Sing penting harmonis ya. Iki bojoku yang iki sih yang bojoku. Raimu Kok iso to kuwi? ngene wong. Wewe wong to. Bojoku ya. Ya nggonku sitok. Alas. Ki Mas didongakne aku wis kowe genti saiki mu. Ya aku dongakne tetep mugi dadi keluarga sing harmonis, Ya, guyub rukun. rukun. Keluarga alah jan. Gur ngekek burian iki. Didongakne. Wis dongakne aku ya. Wis didongakne Ning awake dhewe urung roh. Urung roh. Mas Asra dhewe wis genah. Wis genah. Mbak ngono kuwi. Lah, Sing wedok gurah kowe. Mbak Kenti ya. Mbak Kenti lak modele ya cuwilik ngono to. Jenenge Kenti ya. Kenti. Nek jejer ngono temanten karo anak wedok ya malah Ya 10. kaya cutek karo telek. Mbak Kenti heeh. Sing ditau pengen roh jan manten iki. Mbak Kenti kan pundi nggih? Ora to. Dereng boten dugi. Wong Mosok yang ini wis gayar, Pak. lah wong dereng sah mosok arep dimek-mek. Ngawur kowe. Wis Durung. mau ambil kerja aku lho. Piye? Lah kok anu Mas iki gayane sing ngene sing dadine wedok piye anu to tak omongi ya. Masa terus susu aku. Dereng sah, Mas. Dereng sah to, Mas? Dereng to. Oh, sampun to. Wes. Yo gek tak digas lho. Kurang to. Wah, digas ora apa-apa. Mas Asor. Penting teng. Lah, kayak salto Mas, Iya. Mbak Kenti karo
Mas Suryo iki seneng. Ya ayo masalah dhewe. Iya. Wah, jenenge kok kenti ya Mas medeni lho.